Alhamdulillah wa syukurillah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Yang pertama-tama guna sinaran panjenengan sami dipanjatkan puja dan puji syukur hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kula niki diarukaken ning bapak resmin sekeluarga kengken mengatakan sepatah dua kata kengken nganukaken kegiatan Kang Rasmin acara kaul si alhamdulillah kudu anak kaul mung kaule lamun kosi ada duit ya harus nanggap apa baiklah. Sedangkan niku kula jerot jemuk dalam pararapan kula ngempan duta wirana yen duta nami ini kengkenan wirana pengucap pring nom dina jat miring kula kutus dumateng bapak Rasmin kalian ibu Rani jeboca-boca. Bapak Rasmin ibu Rani ini ku nugasan yang kula mutusakan kula ku kengken artinya pak kalau ngundi anukakan masalah rikiki pada hadat piadat wong Bugis tua artinya bocaki saking bapak nelan buka saking seneng-seneng keseneng-seneng artinya ning dinten iki bisa pesta atau meriahkan anak anak loro lanang lan wadon atau istri lan jaler. Alhamdulillah keadaan ini kayak bagian rendeng kan nggak lakau dan nyanang ya eta ketiga kayak alhamdulillah arpan kaul lakau dan yang ketiga ya jadi Rasmin kalian Rani niki wis hadat piadat wong Bugis tua mbuh anak apa mbuh anak gedembrang gedembrang berbentuk ya kendang ya kudu di temoh jasa derek syukur-syukur bocah anggota Dharma Jaya mudun kabeh nyumbang ning artinya putra dan putrinya Rasmin kalau Rani ya konon je artinya sing nganggo robot ka sawer je kantar ya iya iya tuh dari dimin je sawer karena sindaran mau laka kaul mah laka sekar kentar laka sekar kentir janang ya jadi permohonannya Kang Rasmin kalian ibu Rani niki sekeluarga baris sing lanang nang baris sing lanang janang baris sing lanang grutuk kira nyumbang ning senok karo senang kiraan angsal kathah bantuane baris sing lanang kuno baris sing wadon sing wanak ayatu maritis kartanegara kabeh guyub rukun runtut bebarengan demi membantu putra dan putrine Rasmin kalian ibu Rani ya orang busepinten artinya ya wis abangan karo ijoan deh gaya wis kayane seneng lah kono ya mangka aising arane ngomongku genting tanah cegot ya nang ya dadi kiamat bocah-bocah Dharma Jaya cangcut taliwanda ayo iringaken ucapane bapak Rasmin ibu Rani jaluk ditemo jenang mong pada temo tidak lepas karo acara hadat sing bengen ada bengen malah kemarin jenang pengantin baru pengantin anyar lamun bisa masih kumis tipis kayak raya anggumis ya iya tadi anaknya apa jenang pengantin baru yoh bocah Dharma Jaya aja ngerasa ngangguh kangelan karena kini prim-primen ki anggota Dharma Jaya cah dipuasakan segera apa perjuangan Dharma Jaya yuk nok cekul mikin nok pengantin singanyar jenok yuk der ayo mangga anak waris saya beli gini Mama Ijuna di paidalan dalan dalan Mama Ijuna Mama Ijuna singgah haja kanggo bapak ada masih kanggo mamai alang mamai pahri majikan tua sing paling enak iya kok ayo diatur perjalanan motor sing rapi kanggo mamai dimin atau pahri pantes dine sawang wadon lan lanang Mesemi karo somai gawe gawe bunga gawe gawe bunga mendadek
direk kesira. Ayo muter, Bodo Dharma Jaya. Gawe. Kaweran iki kau kan oli wulung atus. Singa dadi lanang sumping kembang wijaya. Singa dadi wadon selendang pelangi harum wangi. Sing ditembangi mamai Juna dewe sarang mimi Juna ikati minangkane sing duwe hajat mamai Juna mimi puput mos baso pribumi ora lali bapak mada mamai Cakra yayu ije sing paling mama alang maning minangkane majikan tua sarang mamae Pahri mamae Pahri terus diatur putre hei hei mamae Pahri majikan tua bos muda sing duwe kereta wisata bos muda bos sate ekedi aja lali jalali selawase mama Juna maning sing ditembangi Kang Rasmin sareng Ayu Rani mamae Sandino sing kerteng negara nok sareng mamae Sandi mamae Tati di paidalan mama Tati tulung Lokrani sayang wong Taiwan sing duwe Taiwan Lokrani dewe iya. Lokrani sing anani Taiwan mamae Sadino Lokrani maning minangkane sing anani Taiwan Lokrani sing anani Taiwan Lokrani sing paling ora Lokrani sing anani Taiwan Lokrani maning terus diputer mani nokrani mani aduh Kang Rasmin maning minangkane mamai Juna dalan mamai Juna nokrani yene man katone mamai Sandino mamai Juna mamai Sandino mamai Sadi jare ku sayang aduh mama Sadi di paidalan mani sing kerta negara mamai Sadi yene man katone mane mimi usi maning sing ditembangi mimi usi sing paling sayang mimi usi neder mucapakan matur kesuwun mimi ye usi mamai der sing bayani mama usi maning jareku sayang mama usi jareku emang aduh mama der matur kesuwun mengucapkan matur kesuwun mamae der mamae der maning sing ditembangi
nembangi minangkabi sing paling bon mamae usi nokrani sing anani Taiwan kanggo nokrani sing anani Taiwan nokrani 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 pantes di sawang pantes den sawang wadon lan lana si manis manis mesem mamae repani repan karo samae ala gawe gawe pung kanggo mamae repan mamae repan mamae repan mamae repan lanang e cakan wadone prawan nyayu ijem pasangan Yayu Ijem Mimi Ilik sing duwe warung pojok Mimi Ilik maning Mimi Ilik maning sing duwe warung pojok Yayu Ijem maning sing ditembangi Yayu Ijem sayang sawere dawurong ewu wis marian Matur kesuwun sanget keluarga besar Bapak Jan sampun acara temuan.